masih tetap baik kangen. Senajan kita wis pisahan Kang Wardono, ning batin kadang kelingan. Sok pengen ketemu maning Kang Wardono, guyonan kaya si dingin. Sayang wong tua beli setuju, kembang cinta akhirnya layu Kang Wardono. Makene kemana sih badan cinta putus ning dalan Kang Wardono. Senajan mung seumur jagung, tapi gawe gayung-yung. Bukine masih kebayang Mas Dokter Ludi, pengen sepanggung loroan Kang Wardono. Sok pengen ketemu maning, guyonan kaya si di